Yo, Mbak Nanda dijumenengke. Yo, mecah sepining swasana praon, praon. Oh iya, kanggo ngendoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan dimene luwih gayeng. Ayo, Dik Nandasari katuran jumeneng wonten ing pepangkuan. Yuk, irama seger. Ya. Wadah. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Nandasari. Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar. Alhamdulillah lama tidak jumpa. Nggih. Kita dan saya dan Mbak Nanda dipertemukan di Desa Macanan. Nggih. Wonten dalemipun Bapa Suki Bapa Suki. Bapa Suki, Suki niku wonten tegese Mas Akbar. Apakah arti dari Suki Mbak Nanda? Suniku sugih tresno sugih bondo sugih ngamale. Amin. Kiniku kinabulan napa ingkang dados gegayuhanipun. Wah, niku Bapa Suki. Bapa Suki. Suki menika menika sugih tresno marang keluargane, sugih bondo ya wis kelakon nimbali panjenengan. Sugih duit, sugih ngamal. Sugih ngamal. Anggone ibadah. Terus ki wau kinabulan menapa ingkang dadi panjangkane. Nggih, leres Mas Akbar. Nek kula niku Akbar. Akbar niku akhlake sabar. Lah niku golek-golekne. Alhamdulillah. Mbak Nandasari. Saya kira saya niki bertemu kalian panjenengan Mbak Nandasari niku kaping kalih nggih. 3 no. Kok 3? Ingkang winginane. Oh di podcast. Nah, maksudnya di panggung. Di panggung tasik. 2 kali nggih. Nggih, kapindho niki. Mbok menawi warga masyarakat Macanan ada yang belum kenal, ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Nggih. Mbak Nandasari menika mijil saking pundi monggo? Saking Tulungagung sakmenika. Tulungagunge pundi Mbak? Tulungagunge ngunut. Nate sowan mriko Mas Akbar. Dereng kula nek Tulungagung pernahe ngujang kalih Gunung Bulu. Lah dalah, pados napa sak mriko? Numbalne Vektor niku lho. Kula nggih lebon ben laris sabrata. Kalau wingi nembe kalih Paku Datu nggih. Nggih, Kok mboten pinarak nggih kula. Oh nggih. Lah wedi kula nek panjenengan pas tampil. Kan saged WA. WA. Kula dereng gak kagungan nomor panjenengan. Lho bapak jenengan wonten ngoten. Nggih. Mangke anu mawon, WA kula lebokne WA jenengan. Napa nih? WA ku lebokno. Nggih, WA ku lebokno WA-mu. Nggih, ampun salah. Nomor WA niku lho. Nomor. Nggih. Wah. Ngaten niki nganu, Mbak Nanda menika kelahiran tahun pinten to Mbak jenengan niku? Kula 2003 Mas Akbar. 2003. Sik pantes ya. Menawi kula menika kelahiran tahun 1900. Kula anu Mbak Nanda khusus malam ini panjenengan jangan memanggil saya Mas ya. Lah napa? Romo. Romo. Yo. Lah kok suwepeh ajake. Boten Mas mawon lho, aku yo menolak tua kok. Kula salut sekali Mas Akbar dalu niki saged sowan wonten Macanan niku luar biasa. Pamiyarsane mboten kok namung saking pini sepuh, tapi kebanyakan niku kawula-kawula muda. Wonten balita saged nabuh sakmenika nggih. Lho napa nggih? Lah niki. Wow. Bayi lanjut usia niki. Nggih, niku stunting. Nek Mbak Nanda mau nyuwun sewu Mbak. Kelahiran tahun 2003. 2003. Berarti panjenengan menika sampun kula anggap kadidene adik kula piyambak. Nggih. Jenengan nggih kacang Mas kula piyambak. Ngaten iki karepen mboten salah penampa. Mergi nek wong liya percaya Mbak. Kula nganggep Mbak Nanda menika seperti adik kula, seperti saudara kandung saya sendiri. Mergi kula niku ngrumangsani, kula niku anak ragil. Oh nggih, kula nggih ragil. Wah, maksudnya anak ragil kan tidak mempunyai adik, gitu. Mila panjenengan pun kula anggap adik kula piyambak. Nek wong liyane percaya, nek Astabrata kula mboten percaya. Blas. Batene
sapa-sapa kok dianggep adik-adike kok akeh men. Bar adike dipangan. Hei! Maksudnya dipangan suarane dinikmati kabisane. Iya. Iya. Tadi berangkat dari rumah jam berapa, Mbak? Kalau mau jam gangsal Mas Akbar sarene muacet ngapunten niki wae ora dirandha. Mboten napa-napa, penting sampeyan saged hadir di panggung Astabrata. Kula pun bombong, kula pun bungah, kula pun bahagia. Kula nggih bahagia. Iya. Sak menika menempuh sekolah dhateng pundi, Mbak? Wonten Universitas Terbuka. Jurusanipun? Jurusan manajemen. Manajemen? Oh, manajemen. Oh, manajemen pun itu mencakup sedanten mulai bisnis keuangan dan sedayanipun. berarti panjenengan kalau sudah diwengku oleh kakung atau dinikahkan oleh seorang laki-laki, jika kuliahnya jurusan manajemen pasti pintar menata uang, memanage ekonomi suami itu pintar. Kan calon debt collector. Kok malah debt collector. Anu ndonga napa Mbak Yu, Mbak Dik Nanda. Mbak Yu. Jarane adik, omane Mbak Yu. Didik, Nggih. Matur sembah nuwun saderengipun dumateng Bapak Suki, sampun kepareng nimbali Mas Akbar sak rombonge. Rombongan. Mugi-mugi anggenipun rombonge bakul bakso piye? Rombong. Niki baksone. Oke. Kaya oleh lah eneng kok. Dengane pripun? Nggih, mugi-mugi Bapak Suki dalasan sak keluarga tansah pinaringan kawilujengan kawidatan lan karaharyan, kecukupan sandang pangan lan papane, ayem tentrem jenjem niskala nir ing sambikala. Amin. Semanten ugi ingkang sami rawuh wonten mriki kula dongaaken panjang yuswanipun. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Tabungane kathah, kena kanggo mbangun omah, kena kanggo ragat sekolah, benjang kena munggah kaji menyang Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Niki lho priyayine cantik, gitu, public speakingnya hebat. Wah, bejane sing besok sing duwe bojo, gitu. Degane krambil ijo, bejane sing duwe kambil. Bejane sing duwe bojo. Oh, sing duwe bojo. Tegane kerambil gading, bejane sing iso nyanding. Guyon kalih melampah nggih, Mbak. Nggih, Mas Akbar. Ya, menika wonten ingkang serat. Nggih, seseratan menika nyuwun menika kalih pangkur Semarangan menapa caping gunung monggo panjenengan ingkang sreg langkung rumiyin pundi. Pangkur Semarangan kalih caping gunung dipun bawani. Monggo ingkang sreg langkung rumiyin ingkang pundi. Berarti Kembang Rawe. Lho, Kembang Rawe mengke. Mboten nggih. Nggih, Yo. caping gunungnya mawon. Aku kok gemes suwe-suwe. Wow, apa itu? Caping gunung dipun bawani nggih. Berarti ada yang genjleng. Jengleng. Lho. Dalang kok kon jembeng. Jengleng. Anu Mas Vektor. Dari namanya itu pasti piantulnya dedeke niku mesti gagah prakoso. Gagah prakoso gudeg wok simbar jojo pating grantong otot bebayune glimbu. Masya Allah, ya Allah. Aku jendak sabar Mas, gek ndang ditimbali mau. Koyok bule persis. Persis bule Mas. Jenengan madhep genteng riyen, kejutan. Madhep mriko. Nggih no. Jeneng mesti mboten ngapusi to? Mboten. Masalah ya ampun Mas Victor, ya ampun Mas Victor, gek ndang rene yo Mas. Ya muga serampat sak rambahan wae to. Heeh, yo. Sampun apa dereng? Alah mek separuh. Wah. Lek munter ngene rumangsane wis kaya bagus dhewe ngono to. Wis kaya damar wulan ngono apa piye? Aku damar wulan. Damar oblik kowe iki. Cilik sentir. Iya. Oh mek separuh ngono. Kurang dhuwur ngono iki. Separuh Jare kok kene. Kok kene wis ya kene. Iya. Kok kene ben dhuwur. Ben krasa. Kurang dhuwur. Kurang penonton gak ketok ya Mbak Danda ya, ndak di. Mboten nah sing mersane sing teng wingking mboten ketawis. Nah, wis pokono. Nah, sembarang Bu nggih. Yalah. Ngene sampeyan bayaran piro, Mas? 75. Potong. Mangan jobo. Dilatih diesel.
Kok iso mak prok ngono tok gak iso marem to? Lah wis dhuwur iki. Hah? Wis dhuwur Mas. Jajal barang, turun dande kok ora iso to? Ndak kok kene ngene, turun dande. Turun dande. Loh, kok iso kena balung? Aku roh Mas. Apa? Mergo nandhake dhuwur. Oh. Mula iso nantap. Oh, jajal momone Bu Parsinem, sinden pojok dhewe jajal. Turun dande, Jele-jele. turun dande, turun dande. Wah, muni. Jodone iki. Ngono. Kok penak kono coba. Mbak Nanda, balik Mbak Nanda. Oh, alah. Wis ngono Mas. Iso ditambah kayak mau ngunyuh arep entek lho. Wis kadung penak. Sampai seger. Sampai terus nyapa kok kono iso. Penyebabe. Wis ombo. Hei, ombo pamikire. Pamikire. Pengalaman. Wawasane. Ya liyane. Oh, rumangsaku. Cilik. Lanjut. Cilik aku sing ngerti ngonoan. Lah iya to, rusuh kowe iki. Aku sing marai yoga-yoga. Tukang kendang lho sampe. Ya. Kembang wae watan gunung Kerapen Mas balik rono jale. Wah, iso marem to. Iso marem bisa kene. Ayo kono. Kene. Kabeh dijajali iki lho. Saya atas. Balik Mbak Nanda. Sama dasar jajal jalange, Mas. Poh, lah kok loro. Atos. Paling kena sikil mau. Kencretan. Masak. Ya. Seplotak-plotak. Mas Victor, Pada dalu. rasane piye? Wah, jandak krasa. Sing gak krasa sing wedok. Sing aku no. Aku wis kadung ngoyo. Aku leh rugi lehku jamu. Lah, jambu. Jambu. Dapure jenglot. Kene-kene jamune ya ndok. Ndok apa? Ndok cecak. Ngono wis marem. Ya. Panas udan janjine piye Mas janjine kepiye aja ngesu-ngesu aja mepet-mepet. Ora. Kok ngono mosok dalang kok ngono. Lah piye ta? Lah kene Ya sik sing joget. yo larase iki dipasne to. Iya ta. Ora. Malah Ya. panas udan Diudani. Hei! Kok iso diudani lho? Kan udan. Udan ya. haling-haling. Awas. Iki nyakil iki ya mesti ya.
Ora. Ora nyakil jaran malah ngene. Yo. Oh, jaran. Wow, jaranan miniatur. Yo. Capek gunung. Waraga Astagbrata. Astabrata. Ya. Ya, jajal kaya ngapa jogete pedalangan iki. Ya. Mboten sauto, dhewe ingin ngae kados sauto to, Mas? Lah, wingi kaya salto ki gak to? Kanggo salto to. Salto mboten sederek. Salto, Sauto. Salto. Sing di omah sapa, Mas? Pak Suki. Pak, tiap-tiap ambulan nggih, Pak nggih. Ngapa kok ambulan? Yo, salto. Nuruti. Melek. Nuruti kekasih hatimu lho, Mbak Bisa Nanda. tak lakoni apapun untukmu sayang. Iya. Muka. Mboten. Iya, yo. Mas. Salto. Yalah. Wah, engko tibone rene kok. Oh, jalan tepuk tangan. Oh, ancang-ancang donga. Wah, iya. Tepuk tangan. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Oke. Oh, tepuk tangan. Tepuk tangan lagi. Tepuk tangan nek gak temang. Kapan? Saltomu kapan kok Ora tepuk tangan. tepuk tangan terus. Oh, bariki. Kok guru nyolot cok? Kok guru nyolot cok itu? Lah piye to? Salto mubeng lho. Wah, ngene. Munyer. Omong ngene to. Lah kok guru nyulut ngono tok. Ayo, tak jaluke ngene. Ngene lah ya. Yo. Kok sing ngene? Ora kesuwen iki. Lah jare ngene aku ngetute sampe. Awake. Kok isike to? Awake kok nggur tangane Jare umpung. ngene kaya aku yo ngene yo. Lah mosok aku mbok nyontoni dalang jempalian. Ayo. Ora. Cerita. Aku ora pengen yo tenanan. Heeh, jajal ben Sing tenang. penonton keplok. Setidaknya iki enek kelebihanmu. Ah, ngono lho. Yo. Oh, ngale. Yo. Pak Suki nyuwun cikrake, Pak. Telek apa piye? Lah ditakoni kita mancing kita. Oh, iki kesusu. Kesusupan.
Kesusupan kok kesurupan. Alah sakmene kaya kober kelebon. Heeh. Loh. Diapane kamu? Lah ngedeni kok malah wis rupane ngene. Mbah, jenengan Mbah. Kalian Mbah sinten kok? Iki lambene. Wis sak rai lambe kabeh. Mbah wilujeng dalu, Mbah. Dalu. Niki kalian Mbah sinten? Darmo. Oh, Mbah Darmo, Mbah Darmo. Oh, Mbah Darmo, Mbah Darmo. Mbah Darmo saking pundi Mbah Darmo sak menika? Kok ngarep kali. Oh, ngarep kali. Teng mriki teng napa kok ngleboni Mas Victor sak menika? Aku mau rene mung nonton wayang. Nonton wayang terus. Yo. Ndak ser metu, Mbah. Ndak ser metu, Mbah. Tokno to. Lha ngetokne. Piye maksude? Ora usah kanggo kowe aku iso. Lek ngetokne piye, Mbah? Darmo. Kowe yen pengen ngetokne aku sangka bocah iki, kudu enek sajene. Oh, sajene napa, Mbah? Ya umume sajen iki apa mosok raro. Gedang, Moh, rokok, wegah. Kambil. Oh, talen dhewe. Lah apa nyuwun Guyugene apa? tak Duit lho. duit. Duwite sapa? Duwite sing di omah. Oh, iki demit. Demet tok dremis e lho. Lah wis mulih apa ora iki cah iki? Iya, malah ngancam iki. Yo, Malah ngancam. jajal soponen Pak Suki. Pak Suki soponen Pak Suki. Wonten apa mboten nek mboten Di nggih sini, Oma. kersane mboten napa-napa. Pak Suki jajal soponen met. Suki, kene Suki. Lho kok juangkar to iki? Hei. Kok jangkar iki lho. Ora oleh ngono kuwi. Demet tok. Pak Suki kene. Oh, Pak Suki. Pak Suki tesih lenggah mboten nggih? Iki nek ora digambu karo Pak Suki ra iso iki. Pak Suki nyuwun tulung, Pak. Iki nek ora ditokne bar jam 5 lho engko. Aja to. Mesakne Pak pun ringkih niki, Pak. Di. Enek ora wonge, nek renek tak sangonane sik. Oh, jenengan tambeli riyen. Tak tambeli sik. Oh iya, kene Mas. Nggih. Kono. Yo. Oh, demet tok roh perkara duit iki lho. Duit ya. Duit to Mang Dik Nanda. Njaluk duit to? Nggih. Wis ki ya. Nah. Nule kurang. Piye? Nole kurang iki. Demet tok roh nol barang lho. Iki gur 1000. Oh, gur 1000. Njalukmu piro? 100. Yo, piye. Kerenge demet tok kereng men lho. Ya. Pak Suki tambahi. Dremis. Rekes. Wes kuwi. Balik ya. Wes, Dang, kono. Jajal. Iki wis balik apa sik anu iki? Oh, metu arep metu iki. Gandose ketok gandose. Metu lah ketok. Gandose. Kaya bonsai ngono to. Wes iki metu iki. Wes. Iso kaya bonsai. Lah ya kaya bonsai lho. Wes. Iki Mas Victor apa Mbah Darmo? Aku Victor. Oh ya. Ya digosekno blangkone Victor. Loh, mboten usah, Pak. Mboten usah. Alah. Iki yo dilemis sing nyapa to. Lah mau wis balik. Lah wis balik mbok tampani lho. Ya wis mau aku nae. Makasih, Pak. Alah. Oh, nambahi. Oh, tak kira nambahi. Apa ning guri kuwi ngono. Oh, tak kira nek nambahi kok rene kok. Ya terusnya ya Mas Victor. Nggih. Nyapa neh? Jupuk blangkon. Oh, jupuk blangkon. Oh, diblangkoni karo ora ya padha eleke. Rok. Hah? Kualik. Sok walik lho. Masa pentolane ning ngarep. Loh. Masalah. Jare kualik. Oh, ya ora ngono kuwi. Tapi ta? Ujure kualik. Lah. Jan kaya bandar dadu kalah. Masak.
Kayak dukun. Ya diterusne Mas Victor. Nggih, Mas. Heeh, kon di mawon. Nadyan. Nadyan. Heeh. Nadyan watan sarata terus ini kok didangdut nih ya. Lanjut Mbak Nanda. Sekara bisa
kasih Mbak Nanda, duduk dulu Mas Vektor matur nuwun. Ya, dilanjut.